sang pati sigra anata baris nyawiji gumolong dambyak kumragut lembahe inarung rapyak watang anggati kumelarang bai sora iku moro Otaping prawadya bala lekhi para putra putri cipta budaya os ayo kira sing hati-hati yo juga tantang-tantang jumangga kakaku mereka wilu pernah bersama Ponsioko Oma karyo angkat karyo ning rojo murid harga oh ah oh ah prajurit sapap to padha sing ati-ati yen anggone tuku wonten sajroning palagan man wah ayo sajae padha mlayu makulon doyong-doyong kulon yen doyong Mas wah ijo woi sayo padha sing ati-ati satriya bagus. Bapak selamat. Ayo lo. Nanda sing ati-ati iki dlondonge Kang Kosun. Yo. Apin. Kanca-kanca saking Brang Wetan nggih rawuh ya, Mas. Woi. Yo. Noleku bagus dhewe nggih oka kaya mangene nggih yo. Ipan. Yo. Ayo dong, lodong. Coba sing hati-hati cipta budaya main. Aduh, papan beneran anu bakal cepakan ya. Oh, Mas. Pancen uga sih muda lan uga tasih timur. Lodong. Damyak gemuruh barisaning Pramadya Bala cipta budaya. Ayo diapin sing alon-alon wae. Oh, tapi pintere kok kaya mangkene lho iki lho. Ayo, Pin.
Sinyo. Ayo biar ngandang sing hati-hati le prayitna anggonmu jejogetan dalu menika lan uga dipirsani dening bapakmu Rasul. Oh iya ayo iki lo aja dhuwur-dhuwur lena pangindamu tak tindih ragamu. Ya, iki lho weh. Lena pangindamu mati dening aku wis dalan.
yo. Jos, jos. Sing ngendang lo sing ngendang. Wah, wah, wah. Wah. Jos. Oh, Mas Pramu. Kilo tapan nono iki kan. Jos. Yo, kan. Aku titip yo kok. Aku titip marang Simbok omenalan uga. Aku titip Satrio ning Praja iki, Mas. Weh. Wus. Sore nakir sing ditakir godhok ditara esuk mikir sore yo mikir sing dipikir cetha budaya budaya. Ayo lo Mas Kayen lan uga Mas Gogon lan ugi Mas Narutama kanca-kanca karo mriko. Saben bengi ditinggal lunga, saben bengi ditinggal lunga, aku dhewean. Tuku ijan dipangan semut, turu ijan go pangan lemut. Aduh dik, sapa-sapa sing tahan. Bela bali wis dikandani, kepriye?
ayo bebarengan lan ora perlu sojanan dik apa gunane sing penting padha ngertine ngelingi kewajibane ben tentrem rumah tanggane Ayo Bos ayo ger padha sing ati-ati satya pinilih satya pinunggul nekti kang putra putri cipta budaya Mas Bandi longger iki ya op oh ha oh ha oh ha oh yo kak Jalaliwo becik tolosa sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa lan monggo Mas Tenguk utawi garis miring Mas Sunar pakai karangan lom katuran dengaran lagi salam kagem konso-konso WHBN ngaturaken atur dungi wanuwun lan ugi konso-konso eling mati wonten salebetipun Hake oh ah Hake Hao Hake Hao Hake Hao Hake Hao
gemprang ana bahan lir sang sing kalodra nindhaniri sang raseksa ana bahan muntap-muntap sarwi lumampah nyeget-nyeget sang pekekan bagatan samulat tergo jiwat sang lumangsa mangsa rebet kasulayan dume kuwi nggawa gledekan terus kancane iki jenan saka reja tangan oh keparat tenan bocah telu iki ya tumanggang gemprang-gemprang ana bahan lir sang sing kalodra idamiri sang raseksa ana bahan montap-montap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakekan bagatan samulat terpujiwat sang lumangsa mangsa rebab kasulayan olah sing ati-ati anggone jejeran karo Endi untuk tayu Mas Kaseri oh Teresa Dek, yuk. Ya tumandang gemprang-gemprang ana bahan lir sang sing kalodra. Halo bestiku. Ayo Mas Rinonce awan-awan. Oh. Tulis glonot alon-alon wae, Ger. Aja seru-seruan. Kowe iki wong ora patek payu, dadi aja seru-seru ya, Ger. Bocah ora tau leren duitmu kok nggih apa le glonot. Yo. Rasane dilungkasake ae. Blonjo-blonjo. Pak Ir
Ayo ayo ayo.